lampir ya jadi mak lampir. Tukang jenggas, tukang apa, tetek bunga. Muridnya kiai ya jadi kiai. Oh, saman gali pinten-pinten nantum riki. Oh, siaroh. Dateng panggilan panggilane wong soleh. Lan model modele panjenengan pun mulai kajibil teng Kanjeng Rasul tansah tata krama. Mulane santri niku sing unjuk tata kramane. Aman tak aturi. Kula niki dibelajari almarhum Allah marhamhu panjenengan pun Mbah Dim niku kari sinten mawon nggih basa kan. Karo bocah cilik ya basa. Almarhum Mbah Yai Zalan ngoten. Lah mulang tata krama yai sepuh teng santri niku tenanan. Budi pekerti. Ben. Niku nimbulne salat limang wektu, ini ki sik papat. Sing terakhir wonten Baitul Maqdis. Mila wontene salat gangsal wekdal. Kanjeng Rasul nalika Isra wonten gangsal panggenan diaturi lan napa niku tumurun lajeng nindakne salat wonten ing mriku sepindah wonten bumi Taibah, wonten Madain, wonten Turisina, wonten Baitul Lahmi, terakhir mangke wonten Baitul Maqdis. Mengke sampean roh ukurane komat kalih azan niku sepira carane piye to? Amane roh ta mriku gali taman gali temlek sampean kurun gali lek sampean waca tok. Warung pun teko Baitul Maqdis Kanjeng Rasul wajeng salat oleh para nabi diadani to komati. Iki namung ngoten nek sampean gali ukurane sepira? Mlebu masjid belang salat tahiyatul masjid azan komat. Azan sekira salat kobal kasar, kobal manggil koman pun lantur mah kaya wong nembang, nembang ngoten. Soal jumo adunga benal azani wal iqomah mustajabah. Nggih pun cepet-cepet, sekira paling minim rong rekangat. Antarane azan kali koman to paling dawa patang rekangat, kobal ngasar patang rekangat. Plek sampean wudu mlebu masjid cara adkar sholat syukurul wudhu terus tahiyatul masjid ngenteni muadzin. Muadzin yang ngerti sholat tahiyatul masjid cukup azan. Sekilo sholat qoblal ngasar, qoblal duhur, rong rekangat atau patang rekangat komat. Mpun panggah lila-lila legung ngoten mawon. Terus agen, jaring kesel. Pon, niku tasik tawan patang panghinan terusé bincing enten bingking. Pak Benau mantasipun wekdal setung wekdalipun wekdal setunggalipun wekdal wate Kanjeng Rasul iku yasiru tindak saking Masjidil Haram dumugi Baitul Maqdis Masjidil Aqsa. Ngalal burokin numpak yang atas yang burok itu mulai ro'a pirson jeng nabi ipritan jin iprit minal jini saking jin catlu bungu bersinten jin iprit datang jeng nabi lah sama sumer ngeten ya kan. Kanjeng Rasul pun direksa Allah diuber kali setan jin digodok. Jumeneh kula sampean. Kula aja ndiwi. Diuber. Jin setan niku lek eneng barang api pun lek ngriko daya piye amrih gagale sampean tak aturi. Kaya sampean dadi santri ngoten amrih gagale piye no sampean. Adeti coba kurang sangu terus sepiro. Wene coba gudiken ya nek. Duwike men ilang ya nek. Ha niku coba.
besok Latin kelawan obor minarin saking geni diuber Kanjeng Nabi. Kulama iltapata semangsane noleh Kanjeng Rasul rau perso Kanjeng Rasul ing iprit noleh roh asale pom boten noleh boten Kang. Kulano sampean aja nolah noleh ben jeruh iprit lho. Golek ngelmu lek urung golek ngelmu aja nolah noleh. Rono-rono kok pikir gambare omah irama gumbare indul gume tatak bengek eprit aja nolah noleh pen lek golek ngelmu dhisik lho niki ukuran ngaten kok ndarane mboten guyon kula niku kulane mboten guyon pendaran pas ben sampean guyu mboten sing lek ndak tak jeblos sing ngono sampean mengke tak kaisane pun ndak paham. Sik golek ilmu paman pen golek contoh Rasulullah niki mawon lho. Noleh jebet ero eprit. Wis kadung terus uti JP mendel mawon. Ya wajar. Namung sepindahan sok-sok niku istilah lali to anune wis wajar, manungsa sifat manungsane sik eneng. Pakola mongko paring dawuh lau dateng Kanjeng Rasul sinten Jibril mengka Jibril. Ala wali mongka kalimatin takuluhuna ida kultuhuna tofiat salatuhu. Kanjeng Nabi saman purun, saman kerso kula warai dungo. Mengkile saman waca mati obore iprit mengke mati. Iprit itu saged gejungkel saman purun kula wawulan. Wakoro lan jungkel sapa iprit. Wakoro jungkel apa lapine sapa iprit lapi. Cangkeme iprit kon jungkel kejungkel Kanjeng Nabi. Bakola Rasulullah balang nggih Jibril kok sampean mulang. Lek kula jenengan sadar ngeten iki Kang santri, wayah kula jenengan sami niki kepleset lali dielingne matur nuwun ngeten iki ngeten lho nggih Jibril kula purun-purun. Diwulang pakola mongko nuli maca sinten Jibril malaikat Jibril kolane maknane akang ngucap yang mana jeng diwacakne Kanjeng Rasul pakola dawuh sinten Jibril malaikat Jibril kul kula aturi maca jenengan a'udzu biwajhillahil karim babi kalimati ketapi kalimati laitamah alatilatu zawizuhuna birun wala pajirun min sari ma yung zalu minas sama wa min sari ma ya'ruju fiha wa min sari ma zara'a fil audi wa min sari ma ya'ruju minha wa min pitani lali wan nahar wa min tawaliki lali wan nahar ila tarikon yatur kubi khairin ya rahman. Ini ku dungo kanggo nolak jin boten dungo mangan, ini dungo mangan mangan sama nonton niku niku dungo ini nolak jin. A'udzun yun kabarok sokulo biwajhi lail karim ing zati Allah kang moho mulyo wabi kalimati lah hitamah lan kanti kalimai Allah kang sampurno alati layu zawi zuna kang boten liwati kalimah sopo birun wong bagus wala pajirun dan wong ngelek minsari mah saking ngelek yang berkoro yung jalu kang jenturune minas sama saking langit wa minsari mah saking ngelek yang berkoro ya ruju kang munggah piyah yang dalam langit wa minsari mah elek yang berkoro ya ro'a kang dadiaki sopo Allah fil ardi yang dalam bumi wa min syari ma saking eleng perkara yakruju kang metu apa ma minah saking bumi wa min pitani lail saking pitnaing wengi wan nahari lan rahino wa min tawariki lail saking anyar tekaning wengi wan nahari lan rahino ila torikon kejobo dalan yatuku kang ngambah dalan bikorin kelawan kebagusan ya rohman duh dateng kang mau murah ini ku api sang nocok maghrib hari subuh. Jadi kudu pas. Nengke saman loro loro ngeluh saman gimoco niku mboten pas. Niki kanggo nolak reka dayaning jin. Lah wonten naso iki ngibat nika pandikane Faqih Abu Lais.
sapa apal pitung kalimah mongko diarani wong mulya munggui Allah senajan ketoke ndak sepiro. Apal pitung kalimah pas lenganggone ngoten. Siji nalika arep nindakne apa wae sing bagus kanthi maca bismillahirrahmanirrahim arep ngombe, arep mangan. Nomor loro cukup saking nindakne perkara sing bagus. Lah nindakne perkara maca alhamdulillah. Lanon donga niku jane sampean pungkasi wa akhiru da'wahum anilhamdulillahi rabbil alamin cukup jane. Batahiyatum biasalam wa akhiru da'wahum anilhamdulillah cukup maca alhamdulillahi rabbil alamin. Lah arep nglakone perkara kanthi maca insyaallah kang aku sesuk ngaji. Insyaallah sesuk ngaji. Insyaallah kan sesuk ngaji. Lek lesane ketelanjur ngucapne barang sing mboten pas, to ndek ning manpangate ndang maca astagfirullahalazim. Siji lek arep nindakne perkara apik maca bismillah. Cukup rampung maca alhamdulillah. Lah arep nindakake apa-apa mumpun disi kersa kudu maca insyaallah kan. Lek duwe tanggungan insyaallah. Esuk. Lek ketelanjur lesane astagfirullah. Lek roh barang kang disengiti. La haula wala quwata illa billah. Jadi ucapan la haula wala quwata illa billah nek sampean nuwun sewu Kang Santri. Mumpun sampean maknane kula niki ngelekne sampean anu mboten. Sampean sik nom-noman sosok dadi wakil saking kemanten, wakile sing nampa mantu anu wali manten sing wedok. Sampean dipasrai. Nuwun sewu kula wakil wali kemanten saking wali manten kakung dipun pasrahi Pak Jahyo supaya masrahaken anakipun nami Jahiliyah niki dateng Pak Anu Masa Budha sampun kulaturaken kados putra piyambak. Lajeng sampean jawab kula tampi kanthi bacaan la haula wala quwata niki mboten bener kan santri. Jadi bacaan la haula wala quwata illa billah lek sampean roh perkara sing mboten cocok kalih syariat atau beban berat. Sampean tike beban berat. Wis, kula anu kuwe kabeh anak anune kae tak pasane kowe. Sampean rumong sahabat lah kala wala. Kenging. Neng lek sampean dipasrahi anak mantu lajeng sampean lah kala wala kuwatir. Napa cocok? Mengki lek niki mengke sampean terus nih diturun ngisor-ngisor sampean sampean nuwun sewu klebu salah. Sampean delok kitabe wonten naso iki ngibat. Ngeten lho. Diucapan pitung ucapan lek pas lek manggone diarani wong mulya mungke Allah. Siji arep ngawiti perkara maca bismillah rampung saking ngakoni perkara alhamdulillah wonten ketelanjuring lisan ingkang mboten pas utawa ndak manfaat astagfirullah gada kesanggupan penggawean bacaan insyaallah dan roh perkara kang disengiti la haula wala quwata illa billah. Nomor pitunipun lesane mboten pegot-pegot angsalipun maca kalimah la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Niki wonten nasal ibad hubunganipun kalih bacaan ingkang dipun ulangken dening malaikat Jibril dhateng Kanjeng Rasul kala wau kadamel nulak reka dayanipun jin niki semanten ugi.